smile until I look away. Karo kene di posisi neng anu Gejayan mlebu nggon apa dene ngalor ya gitu, ngalor arah apa ngalor ngapa sih? Yen aku dhewe mangan iki iki nek tak lawan modar aku. Bukan tenan e. Donggo alat. Solo donggo alat kabeh. Mlebu nganu. Bajingan akar ngomong kuwi ngasih bingung iki asu tenan. Gacar siji, gacar siji. Gacar siji kono. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose